Iki aku tak nembang dandang gula lek ku ngengen alami saiki sing pendak dinane lamun nonton televisi iki ana kedadean-kedadean sing marakake dadekake bingung para kawula cilik. Coba kita aturke rengeng-rengengku tembang dandang gula. Eman lamun jaman reformasi isih ana panguwasa kang citra panjumbuh karo janjine kene mung tansah kisro ngaku jujur jebul korupsi ngongso prakara bondo banjur aji mumpung tundone nerak pranatan yen makarti mung milik diri pribadi mulya ora prawira eman lamun jaman reformasi isih ana panguwasa kang citra tanjumbuh karo janjine kene mung tansah kisro ngaku jujur jebul korupsi ngongso prekara bondo banjur aji mumpung tundone nerak pranatan yen makarti mung milik diri pribadi mulya nora prawira ngaten niku wau anggen kula ngotak-atik tembung nyemak alami jaman saiki kok nggih tesih wonten bab-bab ingkang kirang prayogi. Matur nuwun.